Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dulur. Dadi aku saiki ana di Minsore Gladak Perak ya, ndelok Bekasi Lahar Semeru iki. Aku di tengah-tengah tebing buatan gitu lur. Sing iki sungai iku di arah no nang kono lah, di arah no rono iku karena dibagi dulur, dibagi gawe wong penambang-penambang pasir iku loh, sing butuh pasir iki pasir paliran dulur ya, lali aku. Iki dadi sakmono ya. Iki nih. Dhuwure dulur. Bayangno lek Lahar Semeru teko. Dhuwure iku sakmono dulur. Nah, iko. Sekitaran 5 meteran iko. Iku sing ningsor iki wis entek iki. Wis entek kaken digerus. Ya iku Lahar Semeru. Lalu iko dulur. Sing pernah tak syuting dulur. Sing pondok kena iki ya. Kena Lahar Semeru wae iku sampai ke pandemi. Sampai ke pandem dulur. Jadi Lahar Semeru ngamuk. Wah. Banyune iku sampai tutup kene, dulur. Oh, iki kan bekas-bekase iki. Wih, anu rek. Wite iku koyo sing di Harry Potter iku lho, di film Harry Potter, dulur. Oh iya, iki tadi lah Lahar Semeru iku lek kadung gede iku sampai tutup kene, dulur, banyune. Ngeri kan, dulur. Lah aku ngadeg di kene ya kena pisan. Pas ono Lahar Semeru. Astagfirullahaladzim. Nah, ningsor-ningsor iku akeh penambang pasir dulur. Dibelani sampai nyabrang-nyabrang ngono iku dulur. Nah, ndek kono iku ono truk sing mari njukuk pasir, nambang pasir iku terjebak iki yo kali sakmene iki ber nggarai nggak iso liwat kegeden ngono kaline sakmono, jadi lumayan gede iki jarine wong sing nambang-nambang pasir nyebrangi kali iku sing nambang-nambang iku gede iki jarine. Dulur soalnya mendung dulur. Kan? Kayak nawa di lereng Semeru ono pas iwo udan. Jadi kali ini iku rada gede. Lah lek rada gede iki budak rada budak. Biasa iku lek cilik iku ndono udan ndono apa iku bening kali ini dulur. Nah, iku kejebak di tengah dulur seakan. Kejebak di tengah-tengah ya kali iki. Bayangno lek ana Lahar Semeru teko ya apa kenter iku. Treke iku. Iku gak iso liwat gara-gara ya iku. Kali sakmene iki gedhe jarine wong iku. Jadi jero, masih ketane cetek ngene iki jero dulur ndek kono. Nah, ndek kono iku jero dulur. Masih ketane cetek iki.
Padahal iku ana sing gurung mulai wisan ya. Iku sak jalur iku mulene. Berarti lek iku sing iku kate balik ngenteni iki kenek. Jadi ceritanya aku iki saiki ngabuburit dulur. Timbang meneng tok ya di warung di apa di rumah ngabuburit aja dulur. Aku di ini sore geladak perak pas nih. Oke, jadi koyo ngono ya, dulur. Apa ya, berita apa infone ya? Wes iku pokoke wes. Jangan lupa like, komen dan subscribe untuk mendapatkan info terbaru teko aku, dulur. Please bantu, dulur. Ojo pelit-pelit ya, dulur. Oke, love you.